Tak sepilno desa Jatirejo ya Kak. Jatirejo iki ya isih melu Desa Ngrawan, Kecamatan Sumber, Kabupaten Rembang. Desa Jatirejo iki sakidule Waduk Ngrawan. Kondisi jalan desa kene iki ya halus niki. Soalnya iki sedalan PU. Wargane kene iki ya sedo pertanian sebagian besar dah. Mesti wong-wong angger ape mancing ning Waduk Ngrawan ya liwate do kene iki. Pemandangannya adem soalnya desane saya asri. Biasanya nak mancing itu belok kiri gitu ya. Ono gereja tulisan biru belok kiri. Terus lurus rono. Iki ibu-ibu do mepe apa ya? Gabah apa? Meskipun termasuk dukuhan desa Jatirejo iki ya ambane samboh. Ana dalane mubeng, jadine umpama ana keramaian ora macet. Jero desa dalane ya ngene iki rada lumayan apik daripada liya-liyane. Sing wong kene do komen aja do cerita-cerita apa ngono kan. Sing nyimak video iki ben do ngerti desa kene. Dan tambah was-wasan juga. Nah, iki wis teko pertigaan, nak belok kiri ya isih Jatirejo, isih ombo desa. Nak kanan iki ya embusane balik Waduk mang. Ning ngarep iki ana perapatan, nak belok kiri teko Desa Boda.